mengganggu. Nggih, sampun nggih setunggal tembang sampun katur. Iya sih tansaya suwe tansaya. Wah, swantene suarane wah membahana nggih. Dari debating saking para rawuh mekaten kala wau tembangan saking kata-kata New Sanggaria ngoten nggih. Ugi dadosna kawuningan Gusipun para amung tamu, Gusipun sanak famili sederek saking Bapak Sumari Ibu Tumija. Insyaallah adicara wonten kalenggahan dalem menika disiarkan langsung live streaming ngoten nggih. Mungkin dulur-dulur saking Bapak Sumari gitu, dalasan Ibu Tumija nggih menika saged madosi utawi melihat di channelnya DPS Budaya Channel dan juga mengetik Rizkuna Channel dan juga mengetik Belenduk Channel. Insya Allah malam hari ini live streaming ya. Mungkin dulur-dulur ingkang wonten tebih ingkang dereng saged marak sowan mriki monggo katuran informasi ngoten nggih. Insyaallah saged ngeklik channel-channel ingkang sampun sinebat kelawau ngoten nggih. Tansaya dalu wadah. Nah, Pak Muk ingkang pundi Pak Muk lenggahipun. Ayo Pak Muk kene. Nggih tambah seneng. Ayo Pak Muk. Nah, wes iki tenan to kae. Niki mboten tek kowe tok dadi Pak Sailan wonten. Wah iya Pak Sailan tenan ya ta. Nggih, Mas Empuk, Mas Empuk. Oke. Iki saiki Mas Empuk iki saiki ganti ya ta. Iki Mas Yoni iki yo ganti apa? Juragan kula ya ta. Nah, saiki Sempuk yo ganti ya ta. Ganti koncone Mbah Sarman. Manajer Bigo, kontraktor ya ta. Wes. Sing ning kanan panggung apa ada tembang? Hah? Didesikne. Yo gampang juga ya. Oke, siap. Juga tuh sing apik iki soalnya live streaming lek elek engko ora kena diedit ya ta. Dari kita batas saking para rawuh wadah sangat tetembangan dalu menika ingkang dereng katuraken ugi presiden di artisipun saking lalatan Kutha Blitar Nganjuk Malang wah kompak ya ta. Saking kata-kata New Sanggaria LDR sinarengan koplo ayang-ayang ya. Akhirat sebuah cipta. Oke, kudu apa iki? Diladeni. Wah, sing nyanyi Rizky. Oh ya, Riz ayo ki, kene nyanyi saiki ki. Rizky. Iki Rizky sapa? Rizky sapa? Wah Rizky to. Oh iya. Oke, buat saudara-saudara aku matur terima kasih. Kupas selalu ya. Oke. Oh siap, siapa sih joget? Oh ya. Iya. Dan juga ada permintaan lamunan dan juga salah weton dari Boseulo. Wah, Pak Yoni ya toh ngerti ladeni. Wah salah weton. Kok salah ulo gitu ya. Nggih. Ayo Raka, aja ndang wasul, iku nek gilirane sampean dhewe, ya ta? Nggih. Mbah Jan terus pundi Mbah niki? Nah, Pak Muk diunggahke panggung napa panjenengan jumeneng mriki. Nah. Terus pundi Mbah? Nggih. Nah, ngene iki lho. Kendisikne sing enom-enom, kok sing tuweke keri. Ya, ngoten nggih. Ya, kanca-kanca, dikasih spot yang meriah bareng-bareng Rida. Rida New Sanggaria. Hey! La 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 la.
selamat malam. Wilajeng dalu. Sing Rida. Kang Mas Master. Aduh. Doangu mboten panggih jenengan ya. Pirang tahun Mas? Kalau enggak salah sebelum corona ya. Sebelum corona. Corona itu 3 tahun, terus sudah berjalan 4 tahun, berarti awalnya enggak cetuki 8 tahun. Suwe men to Mas. Lah kok ndak salah to kuwi? Kapan toh? Hah? Lah winginane adewe tas semayanan ngono lho. Oh iya. Nah, semayanan budal tanggapan maksude. On jam pinten ngoten lho. Aja ngomong. Piye? Alah modele kok Ah, Aku ki lek enek sliramu tak pandang pangan dhuwur. ya lah piye? Lah teraya sing ngajak omong-omongan ndek kene. Ya apa sih? Lah, jamu sik. Hah. Seger. Del dilut. Bocah Live lho iki Mas, live lho iki. Bocah iki kok marahi elek to suwe-suwe. Ini teraya iki beling kok kabeh ya. Pak Lah Lur. sampean ki diwarai elek ya gelem lho piye? Kandhane sing apik Pak Lur. Hah? Lah dalam marai iki yo ngono. Sing diwarai yo manut ae ya. Wes. Alhamdulillah niki wau teng desa mana nggih? Desa Kalibatur Dusun Sine Pantai Sine. Alhamdulillah Sing senajan to duwe iki. wisata sing wis kondang. Cemoro Sewu. Cemoro Sewu. Apa ya nek sewu tenan niku? Mbah tak kok obose ke lho. Saestu, Pak. Enten sewu. 1999. Mau hitung to Mas iki. Aku ki ya arep njajal ngitung kok ya. Ngono. Apa ya sewu tenan iki terkadang ini jadi pertanyaan dalam pikiran saya ya. Iki nek wong WA. Oh, ngoten. Bala aku kemputku kapan, Mak? Kira-kira rong dino ora kemput deh lek ngitung. Ya dek iki biasanya ra ngitung Lah, piye? langsung enek 1000 to, Pak. Enek enten. Piro? 199. Dadi 1000 kurang sitok. Kurang siji. Biasanya langsung dihitung krono iki wonge saiki ngalih juragan kula dadi lali ya ta. Wes supe ya. Ora apa-apa sing iki malah menghasilkan kok ya. Dek iki mang tapi Sik toh, dek piye? pertanyaan ula apa wi sing bentuke piye? Ula luwuk. Hah. Lah pertanyaan ula kadeti sing pripun? Pripun Mas? Ula kadut kuwi lek disenggel lengkuk-lengkut ngono lah ya ta. Wah. Ula luwuk. Lek disenggal. Yo Mlebu. nyantek. Heeh. Mlebu apa? Yo nyantek. Astagfirullahaladzim. Iki ta bos kok kaya ngene iki lho. Alah. Iki Sik Mang to, Pak Bos, Yon. sik to bos, iki Iya, sik iya. pemanasan lho, sik to, sabar. Iya, Aja terbayang-bayang sing rena-rena sik ya, Bos. Oke, ini tadi hajatnya ulang tahun nggih Kang Mas. cucu dari Bapak Sumari dan Ibu Kemija. Yang bernama siapa? Wah, Aku banyak ora jenenge lho iki. mau. Wah, gitu-gitu. Ini coba. Ada adik Sima, Asima Sima, ini ya. adik Dan Asima. juga ada adik Amar dan juga ada Kayisa. Oh 3. Oh, 3. 3 sekaligus. Pokoknya didoakan buat adik-adik kita yang sedang berulang tahun. Semoga menjadi anak yang soleh dan solehah nggih. Amin. Berbakti kepada kedua orang tuanya serta tercapai semua cita-citanya kelak. Amin. Iki mang anek wong Napa? memuji Wes sampean kita. ya. Anek wong memuji Pripun? sampean. Mas Yoni ya. Iki Mas Yoni, temane Yoni. Mas Yoni sing di Mas Yoni. Sing sitok kelak penyanyimu masuk ngono wah. Saya kira-kira iki pertanyaan aku masuk nang ndi? Masuk carane iki biyen iki pomo golek bojo ki sak sampean iki. Oh, ngoten. Ternyata amit-amit jang bayi ya toh. Mbuh aku ra roh bojone Pak Yoni sing endi aku. Aja ngenyal sampean bojone ayu engko sampean pedhot. Ndak aku ra pedhot. Yo iki tembange, Dok. Ana Pamudutane napa mawon? ana Rizke ya. Iki tembange ayang-ayang apa LDR? Ayang-ayang sudah ada? Sik to, iki mau sing dhisik sing endi? Ini yang wis iki LDR ada Apa pernikahan no? dari Rizka ya dah. Ini cah nom-nom sik di sisi. Saya nom-nom dhisik mboten. iki. Ya udah. Aturin Mbah LDR Maijan. dulu aja nggih. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang enggak. Enak ora? Ya ada drama-drama to di Wow, no ya, oke. Ya gres di ini LDR ya? Ya wis kuwi mau LDR mau LDR ayang-ayang nanti ya. Oke, bareng-bareng Yus Sagaria dikasih tebak yang terbaik ada Rida Arida. Bareng-bareng Campur Sari News Sanggaria
Dikasih satu tembang terbaru. Sing lagi kangen kambe ayangi ya. Mas Andi, jaga Mas Andi. Sing waduh kambe ayangi, sabar. Wes kok kepethuk ya. Sanggari aku wis kangen seliramu mesane ngimpiku sayang yen aku kangen suaramu fisik no tambah manismu terus kaya ngene uripku terus sayang aku ana sing rusui belening anganku mung kowe sing paling ngerteni aku iso nampa kurane aku Sanggaria, ayo masih sing lainnya boleh merapat ayo bolong pemanasan dulu sesawa-sawanya.
LDR. LDR sing adoh karo ayange. Iki mesti keuangane pol ya wis. Kangen padha karo aku karo sliramu iki Oh, Slira ngono. kepethuk 8 tahun lho. 8 tahun ya Mas. Ndak kepethuk Rida. Saiki tambah cilik apa gede? Zaman sampean sik bojone karo wong kono kae. Saiki Ora usah buka kartu. saiki kru-kruku kok ganti. Dorong ganti. Iping ra melu-melu ping kowe. Situ Durung. rantek kae. Dorong ganti. Urung ya? Mas, dorong. Wong urung oleh. Dorong. Wah, monggo diinformasikan bahwasanya Ya ora dipromosikne ngono to. Mosok ya dobral. Ya aja to. ya ora apa-apa. Pakmu. Pakmu monggo. Ayo Pakmu. Mas Andi atau mungkin Mas Andi, ayo nom-noman ya. Monggo dipersilakan. Untuk malam hari ini kami dahulukan para sinuman ya, nom-noman yo. Oke. Tembangnya jeleng-jeleng apa? Jeleng-jeleng. Mungkin silakan di konsep ini pesan dari Mbah Maijan. Le turutono sing nom-nom dhisik iki awake kudu manut Mbah Maijan ya. Wingko jane ayang-ayang lek enek duele ya dadi. Oh, tadi ya. Atau mungkin yang duet sama ayang-ayang siapa yang bisa? Ayang-ayang. Ayang-ayang ini Monggo. soalnya lagunya duet. Aja mendadak-dadak to, Mas. Ya. Lah, Rida cantik atau enggak? Cantik, alhamdulillah. piye Mas iki sampean dasar duel? Rida. Ya wis ngaten sih. Iki langsung dikasih permintaan dari Oke. Bose Ulo ya. Apa sih ulo? Yuk Bose Ulo, Mas disepati, yuk. Monggo Kang Mas. Ya disepati sing enak. Iya Mas Ani, pakai kudu ngadeg. Ya. Jangan Mas Joni yo. Jangan sing endung jangan doro bae. Sing iring para mantri. Cek dong, turun. Jangan reci. Sing nunggang doro bae. Sing iring para mantri. Cek dong. Turun ayo Mas Kang Yoni. Mas. Pripun to kok durung mingket? Seperti jaranan Mas Andi. Seperti jaranan ya. Ayo kayak biasa nih Pak. Yo anu. Pripun? Gah aku gah. Boten asal Nah, wakil niki Mas harus. Andi. Sampean kan dulure karo Mas Iping toh. Mas Iping player kan dulure sampean. Iki mang pesen Mas Andi iki dulurku, lera gelem nyanyi jotosi. Jotosi. Loh, dulurmu dhewe lho ya sing ngomong. Wes. Mas Andi ya Mas yo. Seperti jaranan. Ayo Mas Andi. Ayo. Mas Yoni, unggah ke, tuntun. Ayo. Oh. Mas Wendy, pripun? Boten asal wakil nih. Yo. Harus naik. Perwakilan salah satu dari mejanya. Yo. Ayo Mas Yoni, Mas Andi, ayo. Yo. Ayo. Gendera pratandha wis kumiter gumalang mancara mawurahan gemara swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirati wajah jodumrek Mbah Waris monggo Mbah RT Waris monggo Mbah Katra Jumeneng Mbah RT Waris monggo Mbah Monggo Bapak. suatu kehormatan Mbah RT yo Oke. oh
bawa pian wulu jenggalu Boten. gendir pratan dawas kumiter Wakil mawon mancorong mawurahan gumoro swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya miralati bocah cut gomrat ya ayo Bu ya ya silap ya Iki latihan padahal sik ini loh ya. Langsung kompak los. Bah. Pak Lur matur bengi panuwun. Nyusang Garia ora sepele tenan Mas. Ora sepele, Mas. Wes to. Ora rugi nanggap ya. Ora Tenan rugi. wis to. Ora mengecewakan kaya ngene iki mau lho. Iki mah jane wong piro to, tapi rasane kaya wong sak kabupaten iki mbak rene kabeh. Mas Waris. Ini perwakilan Mas Waris ya. Mas Waris sampean disuruh mewakili loh, nyanyi, monggo. Ya, berkotak dhewe sampean munggah Mas, gak apa-apa. Lah, iki artisnya mriki yo Mas. Lah, ya wis cocok. Oh iya Dias Eka. Nanti duetnya bareng Dias gitu ya. Oke. Malam hari ini belum ada yang bisa Dorong. bisa nyanyi ya, khususnya para sinuman. Mas Empuk dan kawan-kawan tebangnya apa? Mas Pram, ayo Mas Pram, sini yuk. Lamunan. Sama Mbak Dwi. Hah? Pripun? Saiki, Bunda. Mas Dwi karo Mas Pram saiki seperti, ya, ini, karo bojone. Ya, iki sing duwe warung viral loh, ya Mas. Lah, Ya Mas. iki. Cara nasak dadine. Ya, Mas Pram, kita bareng kok Ayah Raka. Ya, ayo Mas Pram, Mbak Dwi. Yo, sing duwe warung viral sedunia. Yo, kawasan GLS. Ayo. Ayo Mas Pram, Mbak Dwi, ayo, dang, yo. Monggo Kang Mas. Ayo Mbak Dwi, sing duwe warung viral yo, kawasan GLS. Ayo. Monggo Kang Mas. Beserta Bunda ya. Dipersilakan. Ayo. Mbak Dwi, monggo Mas Pram, ayo kita kene. Kana lor, liwati lor, ayo. Tendong. Yo. Seminggu jiwa dan gawe sama kapula busana nira sutra manjawarna lalangan bet sang oke hakikat kulit yo Mbak Dwi yo ubur-ubur ikan lele Mbak Dwi munggah kene le. Ayo.
ayo ayo. Iya. Ayo. Gongkek negeri mripating milang miling esame kuciwan gawe sana sama kamulan busana nira sutra moncowana lalangan dan sang ongkek lahir kang soleh ayo nyusang garia wahai oi langsung ditinggal lah karo bos. Selamat malam Bunda cantik. Nyanyi terserah jenengan. Biasanya remennya lagu apa? Mano tahu tadi. Gak apa-apa, aku ya manut jenengan. Biasanya nopo mbak? Biasanya mbaknya nyanyinya nopo bun? Hah? Kalah weton? Ngopo? Niku tuh pak? Lah, dalah. Yo ngalah niku lagu apa sumur toh jane lek kadang aku bertanya-tanya. Niku mbak? Oke. Bareng-bareng kalau boleh tahu nih Bunda siapa ya? Bunda Dwi. Ini temennya nggak mau diajak ke sini sekalian boleh loh Bun? Ayo mbaknya, boleh nemenin mbak di sini. Oke. Spesial bareng-bareng Bunda Dwi. Sawere mau sawer sawer. Buat uloy sawerane tone. Ayo bos. Yuk Sanggaria. Kadung sayang, wis kadung berdua. Nyaman rasido bebojoan.
bebojoan saduanku telu saduanku wolu jare wong tuamu diitung ra abot sanggane wong tuwa ra maringke kok kaya ngene nasib sing tak rasake Satu lagi boleh dong, rugi nanti kalau cuma satu ya. Satu lagi. Sing duwe apa? Sing dapur gendut, aku lek pamane mangsine neh, benjing-benjing tak mampir di warungnya sampean ya Mbak ya. Yang sebelah mana Mbak? Oh TPI ada, sini juga ada. Gratis loh cari caca. Wah, ora apa-apa gratis, yang penting awakmu kok keri main mbake seminggu. Isa-isa ya nang omah. Lah, cocok, gratis engko mesti. Satu lagi, Mbak, monggo, apa lagunya? Apa monggo? Pak Waris. Bapak, ini lagunya yang kedua apa Mbak Dwi ini? Satu lagu lagi. Mbak. Biasanya apa Mbak? Kalau di warung kan sambil masak biasanya sama nyanyi-nyanyi gitu loh Mbak. Lamunan oke. Pindo
samudra. Oke. Ayo, Monggo, Mas, monggo. Ayo, ayo. Yo. Ah, boleh langsung aja naik, gak apa-apa. Lamunan jare. Lamunan. Apa? Lah apa? Oh, sadu gak apa-apa, ayo Kak Mas. Aku nih wong tua iki yo. Mbaknya terlalu jujur ya. Ngamen songo. Iya dinteni ya Mas ya. Yo. Gak apa-apa lamunan dibuat duet. Gak apa-apa Mbak Dwi, kita di sini hiburan ya. Jo, sitok. Lamunan. Mas Andi. Bojone wong lho, Bos. Enggak Ora, ora. aku lu sing Mboten kalah. bareng, mboten bareng. Nggih. Oke, baik, Bos. Pin pin. Tansah anggrati tekamu doyayi.
Oke. Baik. Penampilan dari Mbak Dwi, sing duwe warung gendut. Apa Mbak? Demen aku sing bonek. Oke, Pak. Mbah Tomo, Mbah Markom dan kawan-kawan, Mbah Bro. Sik lali aku. Adik Mbah Markom sapa ya? Sik. Lali ya para adik Mbah Markom iki. Juga matur suwun terima kasih buat Mas Sempuk yang sudah mengasih kiriman ya. Oke. Makasih Mas Sempuk tak dongakno usahane lancar, rezekine lancar. Barokallah. Muga-muga istrine siji wae ya. Mas Yaman apa Mas Yaman? Hah? Wah. Ya, jangan-jangan, niki pindatusna kawuningan dumateng para among tamu kesiwun saking Bapak Sumari Putu Mijah. Insya Allah malam hari ini live streaming ya. Ya. Tadi juga ada permintaan caung ya. Caung ini karo Mbak Yun ini nyawere 100.000 apa 50.000 ndak paham. Aku mang krungu informasi lagune puteren Bratasena. Ya insyaallah engko diladeni ya ta. Ya sing nem-neman mungkin ada siapa? Aku tak medun panggung ya ta. Sik lali aku harus sampean Mbah. Adeni Gonggomino nolak dolak utama iso. Oke. Ya Allah. Pak Yaman tembangmu Mbah. Mas Ubuk tembangnya apa Mas? Oman. Idra sampai payu ya Mas ya. Apa tembangnya apa? Wong ngenteni gudeg ya wes. Pak Zailan ya ta. Terus iki Ayah Raka iki yo arep nyanyi. Wonten Pak Wah Pak Nur yo ning kene. Ya Allah. Pak Mo. Nggih. Sampun Pak Zailan. Ayah Olga. Nggih. Wah ya. Oke. Mas sepatono ketoprak ketok iya. Pak Nur sing duwe warung karaoke kawasan Pantai Sini. Ya. Ketok yo. Pak mriki dalane Pak. Waduh Pak Enrabas. Dalam. Oke. Gue mbak duet pantun cinta.
Nggih, siap. Wangga duel no, lara duel ndak enak. Lek mboten dijak duel rugi lek nanggap nggih. Rugi. Lanjut lho pripun to. Aduh-aduh saking Blitar mriki kok nggih. Nah, digawe. Ngapunten Bapak, niki asmanipun sinten Bapak sinten? Kula Pak Nur. Pak Nur, kula Pak Nur saking Binangun. Conure berarti. Lah nggih. Berobat teng jenengan, asam urat kula sakniki sampun sembuh total. Matur suwun Pak Nur. Matur suwun. Nah, dalah. Pak Nur niki tembangnya napa mau? Pantun cinta. Pantun cinta. Beh, jan pas karo busanane jenengan niki wau nggih. Lagune ngoten lho nggih milu-milu. Del pripun? Heeh. Bibar Pak Nur ya Mas ya setelah ini. Goyang Pak Nur. Banyak bunga di taman. Masa tunggu Gimana Abang? bangannya anak berawangan. Cuma adik yang cantik. Oke, bolo dhewe. Astagfirullah. Ke mas, piye mas, panitiane mas. Ke piye lho? Mas. Halo. Ayo campur sarine lanjut yo. Campur sarine lanjut. Nggih, siap-siap. Aman Lanjut nggih, Mas, Pak? kondisi Mas. Sampun aman nggih? Heeh.
Nggih, ngapunten, ngapunten. Nggih, siap. Yo, kita kembali bergoyang, Bapak. Banyak bunga di taman, Iya, Bang. cuma satu bunga. Yo. Banyak anak berawak, cuma adik yang cantik. Abang beneran, Abang? Banyak bulan semangka dibawa oleh sembarang. Banyak anak sejagat, Ya ya ya. cuman abang yang tampan. Berjuta bintang di langit, satu yang berjamaah. Gimana, Bang? Berjuta cewek yang cantik, adiklah yang ku cinta. Pandai abang merayu, Ya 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 ya. hatiku rasa malu. Memang atapnya tinggi, buat kayu bambu. Memang hatiku pilih, dan yang selalu ku rindu. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta cewek yang cantik, Gimana, Abang? adiklah yang ku cinta. Andai abang merayu, hatiku rasa malu. Ya. Gunung puncaknya tinggi, buat kali bambu. Memang hatiku pilih, Oke. dan yang selalu ku rindu. La, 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 la. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta cewek yang cantik, Gimana, Bang? adalah yang ku cinta. Pandai abang merayu, Ya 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 ya. hatiku rasa
dalu urip ini